Tepuk tangannya mana? Was, oh, hey, ya, as. Ayo. Ai. Oh. Iya. Hei. Yuk. Was. Iya lah. Yup, os. Ya lah. Lo. Tos. Au. Yuk, yo, yo. Yo, la. Ao, ci, Ridu mawon manga ora ururaha ngara dengar jore gong makuru kongso teteko katyo putulo ur panjriting turangga esti rekatak ingkang dojo lelayu
Iya. Ayo, lalalala. Ayo. Hei, hei, ya. Setio Pak Limo Tumpeng Lumajang Indonesia. Ada Mas Peter sang bos muda. Mari salah rele. Hehehe. As. Hei, ya, Ayo pengairan. Hei, raha hosa tepuk tangannya mana? Ayo, wetane pager mencak-mencale. Hei. Was, Ayo, popor rapik, dudono le. Lah iki lah. Was don le Bang ini nak. Ayo popo. Sambil popo. Lah. Angler mendung curet wong gerbang tang range ya takut coba hang arat bahusa yakti tumandang ing wadya kereng-kereng simo bareng sruang nangis sambat nom arsa turko moropa gile kone mung ring asta nira ya tanjake mana ger ayo sayuk hore ya yo yey dos sia hey
Ayo, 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 yuk, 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 yuk. Ah, hey, cos. Yo, oh, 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 oh. Ya la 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 la. Yo lo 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 lo. Oh, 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 yo, oh, ya, cha, cha, cha. La, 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 lo. Yo, ota. Hey. Hey. Ah. Hey. Ah. Eh. Ah. Cio. Hai. Iya. Yuk. Ah. Ah. Ais. Ayo Bobo. Di samblek nih mana sama di mana ya Bobo? Oh. Cio. Tepuk tangannya mana? Ya ah, ya cha cha cha, Tumpeng Barat tepuk tangannya mana? Hei. Ayo le, sampai le grek le. Yuk. La. Ayo, mobilnya sapu salah sedoyo, ramah barong, diangkat semuanya. Yo, ota. Setio Pak 5 kru Lumaca. Plekenya seplekenya ala gadur plekenya seplekenya ala gadur ati kokok mane Setio Palimo Pangga Gayeng Bolo. Ada suara tanpa rupa. Ayo Cak Wildan Tembang Noli Duk Fitri. Yuk Jos. Ora nyono ora ngira. Wah asik. Kowe medhot taline ngasmara. Tresnaku kang tulus suci. Rambut Joko malah bebenjani. Apa pancen wis nasibku kudu pisahan karo sliramu. Lelahu Sajan apa tak lakoni nanging apa tondo nanging aku ra bisa duweni.
Utata. Oh oh Senak selintang rembulan Tresnomu Wis nganti apa, Nduk? Wis kadung Ah, oh. ketika Hosa. Hosa. Nangis lirang ora kirim warna Yo. Aha. Oh. Ah, oh. Ye, ah. Ah, oh. Oh, oh. Oh, oh. Oh, oh. Oh, oh. Ora apa to, Nduk? Awas, dijaga le. Setyo Pak Limo Kru. Was. Ci. Ayo di rumah si becik bolo. Ayo tiru si becik. Ayo le. Baju kembangnya siap no le. Yo, ayo dirumati bomo. Terus
Sineksen bulan kekencar ing ratri gurit jagat bareng klawan si reki sayang nata bungang renggo tresno nyanding sliramu kenyo manis sesotyaku loro lopotan sanggandeng lan siro lelono wono copon racang kodoni mas angu gemit janji suci kang Gusti naliyai nyawi citeka ning pati sumpah ing ati saya tansah sandingan angkat yo bimi bintono sedeng katresna pujanku sayang mangge klanggengan mring bisa kasembatan anto jatine kasetyan sineksen bulan kekencar ing rati gore jagat bareng kelawan si reki sayang nata bungang renggo tresno nyanding sliramu eman kenyo manis sesotyaku loro lopotan sanggandeng lan siro lelono wono copon raja kodo nimas janji suci kang Gusti naliyai nyawi cita kaning pati suwaing ati sayang tansah sandingan angkat yo mimi mintono setyek katresna pujanku sayang nangge klanggengan prebiso kasembatan aku janjine kasedhan Ikona sumpah ing ati sayang tansah sandingan angkat yo bimi bintono sedeng katresna pujanku sayang nangge klanggengan prebiso kasembatan aku jatine katresna hey a e o a o e was ayo le was ayo dirman sing becik
O E A. Hey a hey. Ayo ger, Tito ini gantosan ger. Yo, oh ya oh ya ura cha cha cha. Ya, hey, tos, ayo ger, Tito ini gantosan ger. Cha cha cha, la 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 la, hey, o ayo, hey, hey. Ayo, sayo. Ayo sing labine lorek retuk banaya le. Apa cari huda wetane pokoke. Awas, ayo. Aduh, awas. Yo, cha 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 cha, ya, hey. Ayo lo naloni tongger, o. Bu Fitri, OTW kan lagi.
Ayo. Sayangku mau bicara, karena ku akan cerita semua apa maumu, siapa dirinya, tak betah bila ada yang lain. Terus hubungiku lagi, ini bisa jadi yang terakhir. Aku ngerti kamu, kau tak ngerti aku. Sekarang atau tak selamanya. Yang coba kau jujur padaku. Foto siapa di dompetku? Kok kamu diam begitu sayang? Jawab atau aku pergi sayang. Yo ho ho. Sayangku mau Ayo Pak De, golane Pak De. akan cerita semua apa maumu, siapa dirinya, tak betah bila ada yang lain. Terus hubungiku lagi, ini bisa jadi yang terakhir. Aku ngerti kamu, kau tak ngerti aku. Sekarang atau tak selamanya. Sayangku mau bicara, aku akan cerita Ayo, ditokne le. Ya. Ya. Ayo. Ayo ger di rumah tuh sini becik.